Kalap ing kuburan. Bengi kuwi Pak Mitra lembur kanthi ngetok tenagane. Sesuk gaweane kudu rampung. Awit kejaba arep ana penutupan proyek kang nembe wae digarap perusahaane. Uga ngiras nggarap pembukuan kang tutup taun. Kuwi kudu rampung uga. Pak Mitra nyambut gawe nyekel pembukuan CV Bratasena. Kang kantore udakara mung 100 meter saka daleme. Mula yen ana gawean bangsane lembur-lembur kuwi, garapane mesti ajeg digawa mulih, digarap ing omahe dhewe. Najan ora nyandang jam, nanging Pak Mitra bisa ngira-ngira yen wektune udakara jam 12-an luwih. Kepara wis jam setengah sijian bengi. Radio Jakarta wae wis tutupan siaran sak jaman luwih. Ora kaya adat sabene yen lembur. Wengi kuwi Pak Mitra krasa ngantuk banget. Bisa uga awake kang ora gelem diperes tenagane terus-terusan. Nanging kepriye meneh nek wis tanggung jawab. Yen pegaweane ora rampung, ateges dheweke uga nglirwakake tanggung jawab. Bisa-bisa dipecat. Apese gajine ora mundak-mundak. Kanggo nglelipur mripate kang krasa gandul banget sing pengen diremake, Pak Mitra klithih-klithih metu ratan ngarepan omahe. 200-an meter mengetan, dalan gedhe sing diliwati kendaraan-kendaraan berat ing kutane. Cilacap, dalan mau mengalor tekan kilang minyak, lan yen terus bakal ngliwati daerah kawasan industri. Yen ratan ngarep omahe ditelusuri ngulon terus, 200-an meter meneh bakal tekan ing kuburan Karangsuci. Kuburan kuno lan klebu gedhe ing sakupenge kono. Batine Pak Mitra kaget. Dene ing wengi kang sepi kuwi, kok keprungu swara sepeda motor rame banget. Sakweneh swarane ana sing memper sepeda motor balap jinis trail. Ing batin Pak Mitra ngraita. Bisa uga kuwi pokale cah-cah nom sing wedi ngebut ing wayah awan. Awit nanggung resiko tabrakan lan ditangkep polisi. Mulane padha reko-reko ngebut-ngebutan ing wayah bengi. Kepengin ngerteni saknyatane ngiras kanggo tombo ngantuke, Pak Mitra klithih-klithih marani panggonane rame-rame mau. Pranyata ing papan mau lagi dianakake balapan sepeda motor temenan kang diadani dening bocah-bocah nom. Edan, Pak Mitra ngudoroso ing batin. Dheweke wis tekan ing pinggir lapangan ombo. Bocah-bocah mau padha nganakake balapan sepeda motor utawa motor cross. Ngubengi lapangan iku bola-bali kaping 10-an luwih sak mainan. Balapan motor wae kok milih wayah wengi? Pak Mitra ngudoroso meneh. Durung rampung rame. Dumadakan keprungu wong nakoni dheweke. "Mriksani Pak Mitra?" Ngono swara sing keprungu. Pak Mitra lingak-linguk. Weruh nom-noman sing lagi lungguh ing kursi dhuwur nguasake lajune sepeda motor mau. Pak Mitra banjur mangsuli. "Oh, Mas Harno toh?" "Enggih Mas." "Ah, jebule Mas Harno piyambak sing ngadani balapan niki?" "Enggih Pak, ketimbang dusine piyambak sepi ngeten lho." Pak Mitra ngeruhi nom-noman iku banjur nguasi playune sepeda motor sing lagi padha banter-banteran iku.
Mas Harno dados juri menapa, Mas? Pak Mitra pitakonan meneh. Mboten namung juri, Pak. Malah dadi ketua ngrangkep sponsor sisan. Wah, Mas Harno hebat. Dobel-dobel. Enggih, Pak. Wangsulane sajak mongkok. Pak Mitra mantuk-mantuk sarta tuwuh kurmate marang nom-noman mau. Bocah nom sing jenenge Harno mau. Sakwijining nom-noman sugih. Ing atase durung kawin wae. Wis duwe omah apik, mobil lan truk. Nembe oleh rong mainan nggone nonton balapan mau. Dumadaan udan deres. Nanging aneh, udan mau ora mbubarake sing lagi padha balapan. Apa dene sing padha nonton? Pak, kula nyuwun tulung menapa saged? Nom-noman mau banjur pitakon. Monggo, Mas. Mas Harno badhe ngersake napa? Niki lho, Pak. Mayungi kula. Nom-noman mau ngulungake payung marang Pak Mitra. Payung ireng nganggo garan sing dawa. Najan sing dipayungi lungguh ing kursi dhuwur. Ewa semono, Pak Mitra ya tekan wae mayungi. Pak Mitra ora pati cetha apa mau sadurunge udan. Payung mau wis cumawis ana kono. Apa durung? Ngerti-ngerti bareng udan, dheweke dipasrahi payung ireng mau. Balapan sepeda motor mau nganti 10 kalangan lagi rampung. Ewa semono, udane kok ya ora terang-terang. Mula Pak Mitra sing mayungi nom-noman aran Harno mau diajak menyang tengah lapangan. Awit Harno arep meneh hadiah marang sing menang pertandingan. Hadiah-hadiah niku kula sing mundhut, Pak. Kandhane Harno sakwise menehi hadiah. Haneng kula nggih seneng. Kula saged ngaten iki mawon. Ngono bajute. Lah nggih to Mas Harno. Lah nggih kangge menapa to bandane panjenengan niku? Pak Mitra kober mangsuli. Rampung maringi hadiah marang sak dengah kang menang. Arena balapan bokos sithik bubar. Para penonton gemelur lan sing melu bertanding jarene arep keliling kutha mamerake barisane. Ora peduli sing kalah apa sing menang kabeh kudu melu. Ngono kandhane Harno banjur pamit. Kula tilarian nggih, Pak. Kula badhe neliti barisan ten margi. Wong kula nggih ajeng bali mriki malih. Sing dipamiti wong mantuk-mantuk sumanggem. Ora antara suwe. Budale Harno diiring-iringi wong akeh. Sembodo yen dheweke sugih tur dadi ketua panitia ngrangkep sponsor. Nanging nganti suwe iring-iringan mau ora mampir mrono meneh. Mangkono uga Harno dheweke wis ora katon. Pak Mitra wiwit goreh hatine lan uga kesel. Dheweke banjur lungguh karo nyekeli payung ireng ngiras ngenteni tekane iring-iringan. Esuk-esuk Bu Mitra sisihane Pak Mitra kaget. Dene sing lanang kok ora katon ing ruang ngarep sing padatan kanggo nglembur. Luwih kaget meneh bareng buka lawang kok ora dikunci. Apa omahe dileboni maling? Ngono pangirane Bu Mitra. Nanging bareng meruhi mesin tik sing kanggo nglembur, isih ana pangira mau banjur dipuntes. Banjur menyang endi wong kuwi? Bu Mitra bingung dadakan. Ditiliki nyang kakus, nyang mburi omah uga ora ana. Hah, nyang endi ta wong iki? Batine Bu Mitra karo nrutul-nrutul takon tangga kiwa tengen. Jam 6:30 esuk, ana wong laporan menyang omahe Bu Mitra. Yen sing kakung lagi lungguh legek-legek ing tengah kuburan Karangsuci. Jarene ngenteni iringan-iringan motor cross sing bakal mampir mrono meneh. Ngono kandhane saben-saben ditakoni wong.
Uga dikandhakake yen dheweke ngenteni tekane Harna sing masrahi payung. Wong-wong sing takon dadi setengah wedi amarga sing jenenge Harna nembe wae tilar donya. Dheweke kecelakaan mobil nalika ngebut ing dalan umum. Payung sing wingi kanggo mayungi jisime Harna sing ditinggal ing kuburan kuwi saiki dicekeli Pak Mitra kang nembe bisa mulih menyang omahe bareng dikanteni wong tuwa sing ngerti ngusadani wong kalap ing kuburan.